Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah keluarga besar Ludruk Karya Baru mengucapkan selamat hari raya Idul Fitri minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Sehat-sehat sedoyo nggih. Jenengku Agus Kuprit, anake Wakas Tubi, nek lahirku dina Jumat lagi. Muring-muring bojoku wedi aku dirangkul langsung disusoni. Aku yo gayer ae. Mangan kupat enak lontonge kate tabegat eman bokonge. Pinara engkang skeco amersani karya baru Mojokerto. Aku netlo perkembangane jaman pancen ake riwayat. Cowok-cowok tam
Potongan paling trendy nek digawe mlaku ketok e aksi bareng digawe dodok lakok medeni aku heran telo cewek saiki wong si cilik-cilik wes pinter barai rambute diketok sing pucuk ditaleni alise ditambahi lambene digosok godhong jati ana maneh sing nemen kebacute wis areke kulite ireng nuwun sewu katekake panune saking kepingine kuning dikandeli wadake bareng kudanan luntur persis gorengan tempe jare cewek-cewek mondo luku kene alare gak tau nontok Cak Agus yen nontok pisan disemoni. Genuan saya mbak kula mboten nyumoni cuma kula niki ngomong. Zaman saniki zaman kemajuan istilahnya zaman komputer. Di era globalisasi niki wong wedok senajan enten omah, pedaan bengesan niku penting. Pentinge nopo kanggo jaga keharmonisane rumah tangga. Dandaane niku lho wong lanang nek mulai nyambut gawe, nek ndelok wong wedok niku pupurane lerok-lerok bengesane menger-menger. Kekei blonjo 200.000 gak eman-eman. Tapi nek wong lanang mulai nyambut gawe, ndelok bojo wis gak pedaan, gak bengesan. Dastere iku rupane ya gak abang, ya gak soklat. Gandutane loro pedot sito. Lho ngekei blonjo 50.000, jek dintit 10.000 ya. Mulane ibu-ibu mriki senajan sampai nenten omah, sampean brai supaya bapak rasane enten omah mboten ngluyur bengi. Wong wedok saiki nek brai pinter-pinter lho. Teng balai desa kumpulan PKK enten pelajarane ngadi salira ngedi busana. Mboten heran wong wedok sing nak saiki nek brai pinter-pinter. Contone tangga kula dhewe yu ngatemi niku. Ana kumpulan PKK biyen gak tau metu. Bareng ngerti nek kumpulan PKK niku gedhe manfaate. Saniki aktif nang balai desa. Bareng iso brai ngalang-alangi arek enom. Benges sedina tek telu. Mbok digawe tadi pangan. Brai rambut nggih ngoten nak model lah. Wong wedok-wedok saniki nek bawa resepsi gelungane gedhe. Yo ngatemi melo-melo. Wong padahal nggae gelungan gedhe niku lho wong enek ayu semok pupuk meripati lolak-lolok api pantes yung atem iki wonge dukur lencir gawe gelungan gede melaku ngetan keterangin teko wetan gak iso maju mundur luwe-luwe saniki boten wong liya bojo kula dhewe niki lho niki lah enten hiburan lho druk nggih niki hiburan tapi nenten pengajian nggih monggo mirengaken penting ngrungokno pengajian supaya nonton wong urip uripe gak nyasar-nyasar. Bareng bojo kula biyen niku waduh gak tau ngaji. Bareng saiki wis iso ngaji. Jenenge mangan iku biyen ya mbok wadok ning nek cara Sidoarjo. Suwel besules gak tau. Ati ngomong basmalah ngono iku. Saniki bareng kula ngajekno kate mangan. Bismillah kaya qiraah. Bismillahirrahmanirrahim. Mangan. Entek. Sadaqallahul azim. Waduh gagal paham bojoku iku. Biyen mboten tau jilbaban. Saiki jilbaban lah iya lho. Wong gawe jilbab niku lak dicocokkan, cocokkan kalih kulitane. Nuwun sewu.
bojoku lo niku kulitane bojoku niku kalau janggelan ya cok, rotok ireng, rotok coklat lah kok gawe jilbab ijo kulite ireng gawe jilbab ijo bojoku kalau sabang-sabang ini wala rek, bojoku kok koyok genteng lumutan mulian ini lah gak cocok belasain malane papan kudu gawong pan ya niki kajate sewune Mbah Saun nggih kula ngerang wong sewune kok terus ditanggapno lodrop niku amanah pesene Mbah Saun biyen ngoten wong niki termasuk pecinta seni pelestari seni kaya nggih almarhum Mbah Saun niku pelestari seni selenanggap lodrop uri-uri budaya Jawa sing adiluhung lah sakniki turun teng putrane teng bayae mugi-mugi monggo dongaaken almarhum Mbah Saun diterima di sisi Allah sesuai dengan amal ibadahnya Allahumma amin ya cak emang ayo nandur sing kene iki
suntik nek jamben kene lho. Apa sih? Eh? Suntik kerjane aku iki anakku lho, anakku lah dokter. Oh iya ya. Masih dagelan ngene nuwun saya lho anak kula ni dokter. Tapi ya tak pesen kene rabi nak dadi dokter. Aja sampe rabi karo pasienmu. Iku welinge mbah biyen ngono. Weling mbah biyen. Iya, masalahe anakku kan dokter hewan. Iya. Eh? Matamu. Anak rabi, sapi lah duwe anak pedet. Iya kon. Anakku. Kewan dhisikno. Wala apa? Oh. Wis ya? Heeh. Pakan sambel lho. Le. Jonet kaya ngono. Sambele saking enak ya. Tak mangan godhong telo. Oh, seneng aku. Iku godhong telo kaya ngono, dane godhong pring. Dus. Nali godhong jati kon. Aku nang pawon kon mang ana godhong pohong, ana kecambah, ana godhong telo sambele masalah. Pau pedes kon. Bener. Tak takono kok pau pedes e mak iya tak campur remason. Yang gua masih masa itu mang sopo. Komplok, gak mau ya, kok. Ya terus, aku alhamdulillah gak apa-apa. Gak apa-apa. Tapi jonet koyok yang melungger melungger. Senep. Senep pak. Kok katanya gak gemetur ini. Ya, senep kok kean rujak itu loh kemang. Jaja. Iya, iya. Aku tak periksa mana. Ya periksa dong. Gua tak rene. Iya. Iya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sanglor. Wis ngelompok pisan kok. Ngelompok.
Emang ya kebuatu tis. Apa oh? Jadi petangku senep. Petangku senep katanya gak metu di kasar ya. Ojo. Ngomong godong telo sak tomblok tanten noy. Sambil enak yuk mangan enak mari terus petang selendep selendep. Ojo ngomong salah eh. Tis. Apa? Kan taruh ngorong-ngorong kan Mbak Agus ngecepek. Iya. Terus kan ini Mbak Dulinan apa? Tombak hati. Ya, tombak hati. Kalemu gak neges lho. Kalemu gak pokro. Kan ini Dulinan tombak hati. Pada umum tombak hati ini pujian papan gak wompan goblok. Iya. Kan ini mayoritas agama nih Islam. Gak ada pengajian kok kuduan putih. Iya. Masih nonton lo dulu ya kuduan putih. Iya, tadi dia duduk kuduan putih rambutnya lah itu. Sepuran nenek, sehingga kayak gak ngerti kayak genjot ini. Oh jangan lho. Iya. Gila ngomong gini. Iya. Ngatasnya wongkong ya gak tau sobon dindi. Wongkong ini penggawamu ya bendino yang ngarit. Eh? Ngenyek. Ya gak ngenyek. Penggawam apa? Lo contohnya jonet ini lo mondok, lo cantik buir 16 tahun. Oh kok mondok 16 tahun? Kondok ini bisa disama kamu tis. Oh iya. Uang kaya aku ya, sing tekun. Terus? Sholati. Bok ngekon ada sholat kon. Jangkep sholatmu? Lho wong jane, bagi orang Islam sholatnya jangkep. Beduk? Beduk sholat. Asal? Sholat. Maghrib? Sholat. Isya? Sholat. Subuh kelon, bis. Kelon kaki apa subuh-subuh kelon? Ojo salah paham, aku subuh kelon nyeloni kok enggak. Oh, iya. Meloni anakku. Oh, iya. Supaya anakku turu gak rusuhi wong salat. Engko anakmu wis turu. Ya ganti, Mbok. Lho. Kok digendeng. Pokoke tak gugat tak jak bareng-bareng nang nggone musala. Salat. Net. Lapo? Ya salatmu tekun. Iya. Baremu jare kate luka ngulon. Alhamdulillah, Tis. Ya tanggal 22 bulan 7. Awak dhewe berangkat ngulon nang tanah suci. Ya iya kon yo tak dungakno ngulon. Ya gak nang tanah lawan soron. Podho-podho bawakmu. Ya tak dungakno nang kono cek podho-podho karo awak dhewe. Ya iya. Iki dina riyaya. Ya iya sedina riyaya bagi orang Islam ne mendayo nang ngono wong iki cara Jawane. Kula nuwun kudu uluk salam. Salam apa salam? Salam nang esuk nang sawah tak ulukno matek. Lho. Uluk salam iki bagi orang Islam. Ha, ayo. Ajene tekun rek jolet temen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sing jawab aku kok. Lah nek kon jawab ora ganjaran, timan ganjaran kok garep tak garep dhewe. Apa itu? Iya, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Net, selamat hari raya Idul Fitri minal aidin wal faidin, maaf mohon lahir. Mohon maaf dan batin. Iya. Nek ana salah kunjuk sepuro net yo. Iya. Yo. Kok iya sih? Iya. Ya koyo aku ngono awakmu. Oh, aku. Ya apa? Lho. Selamat hari raya. Selamat hari raya Idul mriki. Selamat hari raya Idul Fitri. Selamat hari raya Idul Fitri Nguntal Konidin. Wal faidin. Wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Mbok menawa ana kesalahanmu kaya tak sepuro. Ana kesalahanku uga sepurane. Ayo dilebur dina iki. Aku tak muleh ngeloni bojomu. Yo, korek katil ngulur lan kelon. Enggak lah, bos. Kang bojo awakmu. Ojo. Enggak, gak oleh. Gak oleh, Net. Yo, gak oleh. Aku diterbang. Apa? Kan kudu kuat nebu. Lho. Ngapa tiba? Enggak wis, kasuri mau jagani tiba kok buri kan yo. Iya, ya. Aku diterbang Al-Jidur, Al-Jiduri teko Arab Saudi. Goblok, lho. Goblok. Sing bener iki Arab Saidi. Saudi kok. Saidi. Lho, sampeyan tetep kok iso Saidi. Saidi mantuku bakso takon dinang di seminggu nang Arab lho. Arab Saidi. Bayarne 5 juta. 5 juta. Jen. Aku Jen. Iya. Oh iya kon gak njaluk ya. Gak. Iya. Yo. Apa?
aku sing terbang karo selawatan. Saiki jidore cacahan popong traga udan. Yo, karo bekas iki gak dituruti. Ayo, net. Gak ngono sik mumet iki. Jidore lek dhewe gak karuan bone. Iku lho. Yo. Weyo, hei. Bu. Bu temen rere. Tengge kasri warek mergoan. Iya cidhe omah air nek. Ayo. Ahai, bu. Ayo bisa kasih. Iya kasri. Jajan enak temen. Oke, Rik. Oh, arek. Enak-enak sae. Tak kuwi mlayu. Ayo, ayo. Trang trong trang. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin. Jobrek, jobrek. Wong jidor blabeng nek kebon-kebon. Sing salah mosok sing jidor. Lah sapa? Sing salah sing ndelek jidor. Lah apa? Apa ndelek jidor gak ditaleni? Lho. Waktu beduk tak tabung blaran wong blengkrok blengkrok. Talenan lho. Tet wis gak ucul yo. Ucul. Trang trong trang. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala sore selawat tamu genah. Yo. Aku nabu jidor tangan jek durung pegel. Durung pegel. Bareng jam loro munggah salat banter tangan gak kuat nabu tak cekel cekogel kogel. Nejo. Selawatan sing penak kaya aku. Tak tabu jidore. Sholatullah Allah Akbar.
ngenyek. Enggak, ngapa juga ngalah telusur. Tak duduk aku kamu. Telusur. Ngapa ngenyek ikan? Ngenyek. Malah gak loro. Ngenyek. Malah gak loro. Ngenyek gak loro. Ngenyek. Loro gak sing kiwa goblok. Tangan mesti tengennya ini lu kan. Ngenyek, ngenyek. Gak ngenyek lah. Udah gak waras, cak dong. Udah gak waras, yo. Lu lagi? Lagi Agus, kamu tekan nih. Coba, tekan dokter. Oh dokter, tutup ya. Tutup. Dokternya babaran ya. Dokternya meteng. Ya wong, dokter soalnya meteng ah. Udah meni-meni ya, bu. Apa? Kok bareng bojoku ya pingin aneh? Iya. Bojoku iya matengnya. Lho, meteng. Anakku sing kaping telu. Iya, telu. Kowe iku bojo. Aku wis gak tak periksakno nang dokter. Dewe sae ngono. Jarene mbak biyen eling aku. Iya, iya. Bojomu iku nek meteng supaya babaran iku gangsal. Heeh. Kurang sak wulan nek wis 8 wulan sing gelem makani welut. Oh. Makan welut. Tak keter ben dino welut. Alhamdulillah, Nek. Babaran iku lancar. Ngelarani langsung rusuk. Tapi nyekel ya angel meruh. Bunyu bojomu nek? Lo sih sebe bojoku. Nek bojomu ya? Bojoku lo tanggal 16 bulan ya. Kok di tumor tak? Kok niku peri-peri ya? Bulan bangun kok gak lahir-lahir. Oh iya iya. Tadi terus mbok kok dilarang misalnya tanggal 5 lo sopa tengah loro. Kok jangan lahir no bengon. Terus marimu terus takkan ngonturu. Iya iya. Turu ngenteni bedan kesawen. Wong arek gak gelem metu wae. Metu. Bareng ketok ingip-ingip, langsung tak jebol. Lho. Ambil gondri yo. Wong jebol bohong tak kon. Tak jebol tangane sempleh. Dadi anakku tangane sisian, kowe tangane kados ngene. Ya ampun. Gene kon iki. Bareng mari ngono. Di aku konangan mbok nek bapak. Iya iya iya. Lho yo aja ngono le. Bojomu babaran angel, nurut kaya mbok ae. Teorine ya apa? Teorine ngene, kon laruse keong. Ya keong. Kewang-keong lho. Ya keong. Pengen keong iku nek diababi lak metu. Iya. Di ngene. Lak metu. Metu. Dadi wong bobot iku bu. Nah, sing duwe sing bobot ya. Bobot. Kurang sak wulan sing gelak makani keong. Keong. Nek gak metu, kowe bojo sampean kon lungo nggo kursi. Iya iya iya. Sampean jebuk ngarep ngene. Lho temen lo dadi gono temenan iki bojo buyu. Bojone jono dadi bojo buyu ngono takon beka wae tak kursi kursi mbek ngene. Iya. Marang aku kok ngarep tak jep aku mangap. Bayi lo gak setengah jam. Iya. Metu berwosot. Aku dijejok. Hei, pada bujur jalan lo kok gini. Hei Gus, lo kok gini. Jepi kira toh. Kita lo. Hei, apa? Baca tak golei. Oh, gerak. Baca tak golei. Kon enak-enak omongan kok jalan. Iya. Kon duwe bojo, duwe anak. Duwe. Duwe bojo, duwe anak. Terus apa? Terus lah dijaluki blonjo barek bojomu. Kon gak nyambut gawe omong-omongan tok ngene iki. Kon lu bojoku. Nyek kon. Lho, gak ngenyek. Kon ngomong aku gak duwe-duwe. Iya. Aku inggone mondo luku wingi tuku tanah kok. Tuku tanah. Sirah hektar. Sakresek. Di kakemu kuna. Kayak nandur kembang goblok. Adikku. Lek sampe anakku. Heh, ora bojoku. Bojomu apa? Kenal. Ya gak patek kenal tapi ya rono ae lho. Jeneng api. Hah? Bojo jenenge sapa? Rebi. Lek sampe anakmu umpane njaluk gawe tuku jajan. Terus sapa? Aku gak nyambut gawe gak duwe-duwe. Kok kayak gerakal lah. Loh. Terus karepmu ya apa sih? Ya apa karep? Loh. Ayo. Ya kudu nyambut gawe rek. Loh. Aku bener gak nyambut gawe tapi aku duwe ide. 5 menit aku mesti oleh duit. Gelis-gelisan, ayo. Gelis-gelisan golek duit. Ayo. Ayo. Mbok. Nang di? Loh, gelis-gelisan golek duit. Lah yang golek nang di kon? Ya mbok. Loh, saya nak kumbo nanti-nanti sepenting aku ya, cepet. Ya goblok kon. Loh, kok segoblok? Golek duit ya nang kono. Loh, nanti. Soalnya wayahe bayaran iki goblok. Oh, iya, iya. Thank you.
Lah tidak kaya sopar diku. Mana wong aku ya gak tau nek sapa sama lek aku iki. Thank you.
mana jalur mana ibu. Ayo. Ngambak ane senen kemis ngono sik jalan-jalan. Enggak apa-apa ngambak ane nambahi. Nambahi opo? Wilang kono, udan nang kantor pos. Mana kantor pos apa sih? Aku ki nang kantor kelurahan. Oh, dile ta? Ya kak dile. Aku kae sedak mapre mun dile. Aku saiki wis gak nakal, Bu. Aku saiki wis meneng aku mimi. Jangkrik ngomong. Jangkrik ngomong. Jangkrik ngomong. Jangkrik ngomong.
omongan sampe dicak-icak. Ngene aku, Den. Lah piro iki? Piro? 10.000 ngene. 10.000 matamu ngono. Jeleng. Hei, kalau enggak melek aku. Wis melek. Loh, 10.000. Tak ono apa, Bang? Yo iki 10.000. Ya. 10.000. Oh, gila ngono ya, gak ada dhuwit ngono melo-melo. Ke 10.000, petang bolo goblok. Ah, petang bolo ku lho. Lek nang iki piro iki? 10. Iki. 10. Jumlahe 20. 20 ngono aja 20. Keliru, 20 sayang. Ojo ngomong sayang. Baru tak sayang temen goblok kok yo. Kok ngatas ya, katanya nyayang bareng, mbak Arisren kemis katanya bongkong. Iya bangun, orang, enggak aku tuku jamu sari modot. Ini pilihan? 10. Iya. Ya 10. Mulai. 20. Ya dari situ. Petang polo, Nek. Lah iya suwi-suwi dakwakmu. Balak balik torok, yang ini kira jerapi junet. Enggak apa-apa, pira-pira. Ini kok gelam ya jerapi junet. Juara sama Nek. Eh, jadi ku jono tojo ju. Ujilane. Jonet, tojo junet. Wah, jeneng dilale lo tak patah ini pisan yo. Gak kapa kok bojone lek patah kabeh yo. Kare sido ku mbo. Lah iya sesak mene bal-balek torak-torak ae. Wis nggudel. Tungan atuh ya. Iya. Tak tungan jedul. Dene kon ku nek gak jedul ya mulia tak jedul. Lah kok sing kok saiki ae. Eh. Saiki. Aja-aja saiki arek dudurung kobel. Tunggu ae. Nek ana budal, kae sono. Ono mudal kono, ngono. Lah ya kan meneng aku bojo kaya ngono. Wis. Sing penting awak dhewe urip wong loro mbek bojo. Ya lumrah, keke lumrah. Keporo duwe, keporo apa to? Sapa mbok nek kasen iki? Ini supeyon. Oh, paes. Wah, amin paes dari sawah-sawah. Mulanya apa yang belum kok. Lu pikiran, waduh, orang jebol pada jebol kaspir. Weh, satu jawa cupek. Oh, kan bengesan ini ketok meripatmu. Awas, lu busi ini katut, ini busi ini. Oh, uji arek untuk ikan noe. Wes me aku nyawang selendang biru. Apa? Tetep. Wah. Amin, Pak Le. Amin. Amin. Jajan amin itu pas gue embong, ah. Kak kobra, emang pas si kono dura-ura arek cicis ini. Orang. Oh iya, jangan itu kan orang gendeng. Ya, Pak Le. Khusus sama Thailand, pali-pali, gak palimu, apa ini? Kak ngono. Kan kadang udah di susumu, susu beli kempot. Tenaga, wis kakan, kaya ini. Apa? Bojo loro. Timbang wulan pale awake kan sudo-sudone ademe panas. Bisa tak gawekno siang loro iki boten ngene. Bojoku iki tengah. Kok panggang? Tambah panas. Lah yang bojo dipanggang anu pete panggang ayam ah. Bojo dipanggang amale kaku e. Nek kulo mare ngono ya, golek jamu sing penak. Tambah kaya apa? Kan wis nekat pale.
Ya lah masih tuwek. Nyambut gawe sapa ono-onoke. Nek delok uripku karo urip tetangga-tetangga kok sejene. Apa? Uripe tetangga lho Pak Lek. Esuk nyuwun nebor. Isine godhong kangkung. Rengulan iso tuku meli-meli sak gram. Mari ngono terus delok awakku tak rasa-rasano. Cirek. Aku iki dhewe jangkep-jangkepan tok nang donya. Kaya-kaya foto sasah ku paling urip. Ayo aja, yo aja. Kate bolo diri iki eman ayuku. Sing ayo napa niku lho sapa? Kok prang kaya bekecot. Kira nyambut gawe sakno-ono ya Pak Lek ya. Sing penting kowe sambut gawe sing halal. Sananane gak apa-apa amin. Iki desa endi Pak Lek? Mendeluku. Heh? Mendeluku. Melaku. Mendeluku. Krungu. Weluku. Weluku. Duplek. Mendeluku. Ngomong utara badannya, ngomong gak budek kaya. Kaya gak budek buntu. Monggo, Mas Pratongo. Thank you.
bawa HP. Ketok kon menek HP. Berapa padang berapa tuntung ae. Halo. Suaramu kegeden. Halo? Siapa? Ya, aku mau karsin, Ma. Kan siapa? Samat. Kok seben-benen Samat gitu? Itu ponane Pak Woni. Oh, ponane. Ya, nak tunggu Pak Woni. Enggak, aku jam 11 mulai. Nek kudu ngombe. Duwene sore bantal ana 3 juta. Tukono teh kabeh. 3 juta ketek kate gerenang. Coba. Jam piro? Jam 8, Mang. Jam 8 Pak Wong gak ono. Alah. Bojoku mati, rek. Dungaren rek mate. Wong mate kok dungaren. Wis, menembele bojone iki lara gak usah metu-metu nduk omah ae. Yo, wis. Wis, aku njaluk gendhing. Kakek-kakek tak tembel 50. Njaluk gendhing tapi. Aduh. Kan lu pecet kabeh ngene. Wis sak karo paku kulitmu metel wis. Dek jaman tak ndak kudu ndak den kudu dadi kudu ketata. Dek jaman pe. Arisan tak kei, ya nopo ngamen. Tak kei. Apa-apa sepenting. Sedako. Kon gila sedako ya enak. Sing gak kese gila sedako sampe belok. Aku ya. Nandur sak nandur ya. Pangan mereng kok. Siapa ujul? Tete wedus wak. Oh. Pak jenge ngamen. Oh ngamen ha. Mungkin. Oh iya. Ngamen ha. Nganyi ya wak. Gak nangis ha. Hehehe. Tak tampak sepatu lu kondo lu. Terus ikan. Nekon ngidung yang ngidung wak. Ngamen ur keso nyanyi ha. Kani ya wak. Gak ngeri doya maneh. Panyegri aku lah sablu kongsi dengkul muka do. Terus yang mari rio, yo. Nek kau namen saiki, saiki dulu. Kani, iya. Kani lah. Oh Maria Mesoto, la la la. Oh Maria Mesoto. Oh Maria Mesoto, la la la. Yeah. Rizzo!
niku lho Pak, kajeng ngomong rindu keliru. Rindu ngono lho kocelok. Kajeng ngomong rindu ana arek cilik dikongkon mangi tuku reso, boleh kula melok ngomong reso. Ngamen kok wes narep blonjo. Rindu, mengapa hatiku tiada tertak? Oh Maria mencoto, la la la. Oh Maria mencoto. Yang mulia, seorang tetir Maria masa mak bingung. Bes, jalan. Gak apa-apa, yang penting sedako. Ngamen, Pak. Penimbe ngamen kok wewang. Ganti situ weh. Dah iki. Oh tak culek kan yuk. Amin amin. Aku coba boin lah. Oke. Ya. Kalau dikerecit lah bimu lah kapok kan yuk. Balik kan yuk. Ngecer apa? Ye. Thank you.
Ket. Kamu cek sih, Pak. Kupiro ngamen naik. Aku ini bocok gaya, ya, Pak. Aku itu bapakmu, aku. Ya, apa, Rek? Ini tambahin. Terus, aku satu. Ojek aku, Pak. Mau ceria ini sih. Ya kurang, Pak. Seket, Pak. Kan seket, terus. Rasanya ngirit no jaran, Pak. Ngirit no ini, Pak. Ini bayari, Wong. Loh, lah, dedek ya. Banyak, Pak. Oh, kok enggak jalan temen lo ya? Eh, berarti lo.
saya ditumong. Lah nek ngono, aduh. Kon iki nek ora sik. Kuat kuat. Kan kedutan lawan. Nek ngono iki lak cewoto. Cewoto. Nek ngono tak pek ijen. Tak gomole tak kena bojoku. Kena. Tak belanjani wong soalé duweke cewoto. Iki lho Dik, tak belanjani. Cewoto. Apa sebabnya awak Dewi sampai duwe ide kayak gini? Ngiling-ngiling biar wong nem gak enak, penuh ya gak enak, penuh gak enak. Saiki penuh enak, arek-arek utang duwe tau gak sampan kayak i. Masalah utang piutang, iya. Saiki tak jelas ngerek ya. Kon nggih pokal gawe sekoyo ngene berarti kan kenyadarno awak dhewe. Lah ngono ta? Soale sampeyan utang piutang duwit nang awak dhewe gak iso ngekeki sebab apa? Wong lanang gak kuwasa duwit, sing kuwasa wong wedok. Dadi aku saiki lho. Nah, berarti demo iku gak cocok ambek ideku. Nah, lah idemu. Nek biyen jaman bujangan gak apa? Apa ya, bener bener. Tapi kajone iki wis duwe bojo. Duwe bojo. Ateges apa-apa iku mesti rundingan karo bojo. Bojo. Cek gak geger tembe mburi. Yeah.